Bangsa apa bangsane Munyuk iki? Kepiye? Wah, yen kowe gelem slamet uripmu. Alwong Bali matur marang Sang Prabumu. Urungna niate kanggo menanggul gawe dalan. Senajan aku prajurite bangsane Wanara kethek-kethek Munyuk kaya ngene iki. Wis mbok anggap aku wis mbok ecek, aku iki Munyuk. Tapi aku duweni patriotisme, jiwa patriot. Apa sing dadi perintahe Sang Prabu Dalem Sri Rama Wijaya? Ya wis dadi tetep bisa tak lakoni senajan aku ngadepi kaya apa wae tetepe aku tenanan. Awak nyekikri pedak Munyuk tak idake wae gepeng ape apa. Kepiye? Aku iki netepi dawuhipun Sang Prabu. Ya aku wis dituntut supayane gawe tanggul nyebrangi samudra kene iki kanggo iso nggawa bali Sang Permaisuriné Kanjeng Prabu Rama Wijaya yaiku nggawa bali Dewi Sinta. Tugasku iki namung gawe dalanan lantaran supayane digampangno urusane. Weh, ora. Senajan kowe kethek Munyuk wis tak akoni. Junjunganmu wae urung tentu iso ngalahke aku. Aja sesumbar. Iya. Kae sing rupane putih sapa jenenge? Iku kanjenge Kanjeng Hanuman. Wah, Hanuman iku urung tentu iso ngalahke aku. Aja sesumbar. Yen kowe ora gelem bali lan pasukan para kethek Wanara ning kene iki. Yen ora gelem bali ora gelem murungno niatmu. Iso tak kremus. Bali. Wat menek lagi, Pak.